di rumah lo wong malah karpe dewe. Lho kok kudu ngomel iki pancen. Kok lho lho wis enak lho kan. Iya. Sing ning mau apik sing ning mau tek metuk mau. Munggah ceng lho wis ning kene. Iya kene wae. Eh yo tutupan ngajembeng iki malah. Iya. Lagi dia. Lagi ini ya Allah, kandang ini penting ya. Aduh sembrono, wis munggah, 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 munggah. Aja terus munggah. Eh, aku harus munggah. Eh, ini apa? Nah, Rasulullah itu. Yo, yo, saya apa sih lalu munggah ini? Munggah ini apa? Lima. Lokot kan ala kunci Rasulullah yus watun asana. Lokot kan ala kunci Rasulullah yus. Munggah terus. Lagi lima kana yang coba. Ya rata di rumah lo ya. Oh, ya, esok pun eling eling lagi di sini kan gimak, sing bagian solawat lah, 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 ngene kok tak terus mau sesuk diceluk dadi kodhe kok repot. Apa meneh kok diteni selawatan iki bubar. Lho ono iki yo durange. Lha ngono ora kono refil iki mau selawatan sak enteni. Ngene nemu ka. Ngene kok nek aja. Ah, apa koyo umbel. Amat tuh koyo arep kuat-kuat demet tuh drewer. Lho ngene iki lho indah ya, aja ribut. Selawatan. Lho iki jam piro? Wis jam 1. Lho opo ya, ono refil iso. Allah, agar wis semana terus nang ya. Eh pokoke kita niki wis wis ngene iki lho sing apik terus tau ngarep nek iso mulutane ya aja ngene tok ono panganane ya. Lagi ini ngontong bengi, ini awan itu cacing ini tak ngontong meneh. Aku tuh kejajan. Aku tuh kudin ikut aku tuh kejajan sih, itu kejajan. Terus aku sih bayar. Panitia ini menengah ya wis. No, no, no. Kabeh kepengen riang gembira, duwe kanjeng. Nabi, pangkat di sini cici, lah, suka buka istri barokah, manfaat, apapun tentang kang kata, lambi pulau istri nanti, heh, pas pulau lagi pengen ngomel yang ini lagi, lalu seneng kalau kita puncak, lalu pulau si ngomel itu sama si mani, kalau ini sama si mani itu kata pokok. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirobbilalamin. Rajamal masyayikh tempel. Allah maafin lahum arhamu ma'abuhu wa alhamu wa ma'atahrim na'ajirahum. Allah fina ba'adha maafin lahum arhamu wa ma'ajirahum wa ma'atahrim na'ajirahum.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah.